Warga kudu ning kono ngopo kae? Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bayan. Loh, Pak Bayan? Lindingane katokmu kok dhuwur banget, Pak Bayan? Iya to, Le. Iki ki nuruti dawuh Mbah Yai. Kan dikone ning dhuwur polok. Apa iya, Pak Bayan? Jari sapa? Jari Mbah Yai ki ana hadise yo, sahih. Apa iya, Mas Din? Oh, padha aku ya bingung iki. Wis teko Pak De itu yo. Assalamualaikum Pak De. Waalaikumsalam. Pak De, niki lho, Pak Bayan niku nglinteng katok sak dhuwure polok. Karepe piye niku Pak De? Ya ora piye-piye. Kuwi mergo nindakake perintahe Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngendika, kathok utawa sarung sing melotrok sak ngisore polok kuwi diancam mlebu neraka. Jare Abdullah bin Umar, Kanjeng Nabi ngendika, Gusti Allah sesuk ning dina kiamat ora bakal ndelok, ora bakal nyawang wong sing nganggo sarung utawa kathok sak ngisor polok amarga sombong. Nek ra sombong, De. Lah terus sapa meneh wong sing luwih sombong tinimbang wong sing ngengkel ora manut karo tuntunane Kanjeng Nabi. Ngeri ya, De. Ora ditekuk ngono kuwi, rene tak kethoke.